nggadhahi pagiran sak keluargane sedaya dipun ngawuningani sangsara ing dinten. Apa Pak Dadi rek? Mugi-mugi sak keluarganipun pagiran kaliyan panjang umur selamat lan kaliyan ayam dinten ujung wilujeng dinten terus samene sampun manggalan Bapak kalau jenengan sepuh ngandhapipun sedherek kula kang sampeyan narahan mulai sekul suci ulang sari ngabekti Kanjeng Nabi Muhammad sagarwa putra sekawan sekabehipun Abu Bakar Umar Utsman Ali putripun Bajuprati Mas dipun ngawuningani sareng-sareng ing dinten Rebo Kliwon kaperlu nyedapai utawi milujengi mati anggenipun wangsul dhateng ngalam barjah dugi tigang dintenipun ing dinten Rebo Kliwon mugi-mugi mati anggenipun sujud marang Allah disepura putane kaliyan Allah Ta'ala ditampi ngamal kesanane diparingi lepas parane jembar kubure diakun dhateng mati Kanjeng Nabi Muhammad putra wayah ingkang ditilarang alam raja mugi-mugi kaliyan Allah diparingi panjang umur kuat selamat lan diparingi ayem tentrem wilujeng dinten sampe sampun manjalan apa angsal dinten sepuh ngangkatipun sedherek pangkat sabulan dinaran agung kaperlu nuntun panggondo pangrasa dhateng rahipun Pak Mbok mati yen mati anggenipun sowan dhateng Gustipun wong wasar kaya damel tameng yen kejawan kaya damel kudung yen kebentaran kaya damel bayu sedaya dipun ngawuning sareng mugi-mugi mati anggenipun sujud malah diparingono ayem tentrem wonten dipun ngantosakenipun utawi memulih malaikatipun mati malaikat sekawan amarah suti angus mungkane tanambe kana wiji tasih lan padang lan juga alam kubur sedaya dipun kawulingane sareng-sareng dinten Rebo Kliwon mugi-mugi mati anggenipun sujud marang disepura putane kaliyan Allah Ta'ala ditampiya ngamal kesanane diparingi pasparane jembar kubure jagung mati diparingono iman Islam kosok wangsulipun putra wayah kang digelar wonten alam raja mugi-mugi kaliyan Allah diparingi panjang umur kuat selamat lan diparingono ayem tentrem wilujeng wiwit dinten kados lamene sampun manggalan tunggal menapa ansala tungane dan sepuh ngandhapipun sedherek kula kang sampun kenaraan nggih lanjut kang ngamal ngajuri dinten pitung tenaga sawu kudikan dosa saselara kabulu pindune wayune dinten Rebo Kliwon kaperlu nyedhakoi mati anggenipun sowan dhateng Gustinipun utawi jeneng saka ingkang saaturan ingkang memulai sanak danyang kang mengkoni panjenenganipun pagiran sedaya dipun ngawuning sareng-sareng pagiran sakeluargane nyuwun pasesen anggenipun nuntun sedekah dhateng rahipun Pak mati dugi tigang dipun ing dinten Rebo Kliwon mugi-mugi mati anggenipun sujud marang Allah disepura putane kaliyan Allah Ta'ala ditampiya ngamal kesanane diparingi lepas bareng jembar kubure dakut dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad utawi memulih leluhuripun pagiran leluhur ingkang tebih kang celak kang klimatan lan boten dipareng jalan resti tuwanom sedaya leluhur ingkang sumare kinwa dipun ngawuningan sareng-sareng ing dinten Rebo Kliwon khususipun mati mugi-mugi mati anggenipun sujud marang Allah disepura putane kaliyan Allah Ta'ala ditampiya ngamal kesanane diparingi lepas barane jembar kubure dakut dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad mugi-mugi pagiran sak keluargane kaliyan Allah diparingi panjang umur